Iki lho. Kuwi dikeki demur. Wis mel kuwi ngene direne dhewe rene. Mel apa Dila? Mel-mel lah sempengen kan mel-mel. Dila ora apa-apa. Sempengen ki Mel. mel. Tak kandhani. Ki ndek esuk ning gone demur ngripiu. Ngono amblek. Nah, iki kon ngepehno Arifin 3. Dikon ngewehno Lek Damis 3. Niki nek ora ambrek yo ngenteni isuk ambrek. Dikeki aku. Dikeki tapi mateng. Tapi nek kowe buta kowe umpamane Mbah kula nyuwun sicok gak oleh kon tuku. Surikaya yo ngono. Arifin kan pengen tuku. Tapi kok nek wis bar nek mateng apa malah diteri Lek Damis dikeki make iki. Lah niku tek iso ambruk. Lah iki wite sak menit lho, peleme mana? Kaboten pelem, kaboten wohan. Oh, tanggoan. Dadene ki seneng ya batin. Tapi ndongakno Astagfirullahaladzim. paling mbok ndongakno iki. Ketara peleme Tak dongakno ndang unduh akeh. Ben aku dikeki. Bener ya udah akeh. Dadene ngene. Muga-muga peleme ambruk maning. Nggih peleme sing ambruk mboten wete. Muga-muga peleme ndang ambruk. Ya, kowe pengen lho jejelok cangkemmu ngelokno jejelok. Mantai mak tapi. Cek watus, guys. Ya dicoba lah, tapi enak ya. Emang memang kembali nek mateng wae. Pelem napa ya mak niku kok gede-gede. Pelem kon Pek kontaminasi. oh. Kontaminasi apa jejel mak? Napa jejel? Kontak. Apa? Mak lho ora roh kok terkontaminasi ki apa? Yo ketularan iku le. Kowe ketularan stres. Terang ngarang mak aja mak iki Iya. ta. Iya. Mak iki atus. Tapi ki kurang rasane peleme demur, mulane ki pengen to. Ndek iki ciblokan. Iki ki mentai, kowe coba. Iki kanggo nek rujakan enak mel. Mak rujak. Ayo. Nek rujak guys. Lawan Ngono ki jenenge apa Mel? Bajingan. bajingan kowe. Gila aku kok bajingan. Salur ki. Ya wis deh. Untuk mambu-mambu bisa Jadi kene cek meneng ya, Mbak ya. Wis beno ben Wis maret terkontaminasi. Lanjut 3 bulan wis pecah dah semua rasane kowe. Harus dicuci ini. Gak dicuci ra apa. Jaman kok. Enak lah. Agak dondong. Hage. Gak kok belum sumpah. Hah? Jangan. Ya. Delok. Gak kok belum Gak nang. kok pelem. Sik, beklet. Gosek. Ora pelem iki, Ora, dondong. Ya, ngeyel. Ora kerasa apa-apa. Lah kowe mbok jejel-jejelno kok. Tapi delok le rasane gak kok pelem. Beda iki. Ora pelem le iki. Tapi suwe-suwe rondok doyan Mel. Ndek email jejelin ae, Mel. Gak mambu lah ya. Ora pelem pancen ora pelem iki. Mbok demur ki. Ora iki kok ora pelem, Mel. Del. Ora. Ora mambu le kandhane kok. Ora. Ya, kok Rasane persis mbek dondong. kok kacang ya. Kayak dondong. Tapi kowe jek rondok kaya doyan ya. Nggih. Menurut temi Nek gak tipis doyan paling mak aku. Kilo-kilonya. dijajal tuh. Nek dirujak piye nek dirujak umpamane. Enak, Mak. Lah ngono. Wis doyan kowe. Ngono. Dondong lho.
Dicoba terus. Pokoknya doyan ya, Jal. Nggih, kok dondong kok. Ora rasane Peleme lucu yo. Rasane gak kok pelem. kok pelem. Doyan aku nek ngene. Kita berhasil ya. Ya di. Nek iki Ya, Men. doyan mah, nek pelem koyo ngene mak gak doyan. Tapi suwe-suwe yo mungkin kamu akan doyan. Mentah-mentah kuwi paling cipi. Iku cek mah. Ora ndek mateng. Ben trae ben ngono, ben kolu. Nah, bener rasanya kok dondong guys iki. Plek dondong guys. Apa guys iki pelem apa iki larang yo. Dadi resne ta. Wis to, Mak. Yo. Ben disane Ben terkontaminasi kowe. berkon-kon-kon-kon. Kontaminasi. Ya peterak kowe. Ora apa-apa. Digoreng ditepungi ngono piye? Enggak enak emak. Ya jangan. Tapi nek kayak nek kuwi ngene iki yo, mambu belum tenanan. Mambu dondong rasane leplek dondong. Itu Nek. Belum. Badrun Belum, bigas. Badrun bigas ses. Oh, Wis sampe. Buduk terus. Duduk tapi panas ya. Panas guys, tapi sebelah kono iku peteng jane padang. Paling kono wis udan iku. Kuwi apa? Sik. Kayak delok, guys. Kayak peweteng. Batese kene iki. Iki sempo wadang. Ya. Lekmu wis tekan kono. Wis bar kok e. Wis bari. Wis tak tae lekmu wis gak ning kene guys. Gak wis mesti ana proyek ya. Iki opo mapping iki ngisor. Yo dipapen. Kita mau panen ramban. bayem. Yo bayem. Bayem timbang bayem akeh, bayem raja. Gajah. Heeh. Gajah apa raja? Gajah. Iya. Iya betul. Ini. Iya. Ngono? Iya. Iya, ketoke ya ngono. Langsung sak akare. Ya kata. Ya emang piye? Iya, Mbak. Pateni sak. Wis, guys. Kayak pada main. Samene paling ya cukup. Yo kan sak gagange di payek bareng. Dadi kriuk-kriuk niku. Mae. Niki banyak. Kan ramban. Ngene lho. Ya kudune kan mbok jikok ngene etok lemer, Nek dijupuk buka. ngene tok engko mudah mengganggu, Mak. Jadi tak jupuk kabeh. Aja. Pintu nek nemeni ya. Mbak Sakmi. Tapi dek ngene wis dhewe. Tapi ki golek sing aja ngenekan itu. Menjijikkan. Ular apa-apa, Mak? Mau coba penyakit. Kayak penyakit kayak bayang ya. Nggih to. Jaminan lekmu ngode. Kuwi bayame dipayek enak. Walah, kok ngode ngono lekmu. Senane ngode. Nek nikine dipayek piro, Mak? Goreng. Monggo juweh telak. Iki bayem toh, Mbak? Lah iya, aku lak ngomong ngene guri akeh, Mel. Balah, kayak ganja. Ayo apa? Kayak ganja. Ditangkap. Nanduri ganja. Ben ditangkap Pak polisi. Seneng kono ae gitu. Yo pilih ini dia nah. Ini mbah ini enak ora? Sek nang kono sek enak. Video-video ngono, guys. Sek nang kono. Terus apa ngono? Sudah. Delok wi dana. Dua. Nggih. Dua. Kuwi lho didono anu ni. Bos kene. Bayame, guys. Jere mak gak oleh nek putih-putih.
ya marai penyakit. Asli. Sing gede ndi? Njero gede. Lekmu tak gawe apa ya lekmu lek Sandi. Pucuk tak? Iya kuwi. Boten. Boten asin tapi pahit paling. Kuwi lho, Mbak. Habis sih. Iya kuwi. Sisine kuwi lho. Putih. Oh, Kok aku ya. Aku wedi nek. Jenenge kan ngeri penyakit. Alhamdulillah dia di sana. Ngono. Putih-putih kabile. Dalam, Pak. enten putih-putih. Enten putih-putihnya terus ya main boten Angsal. boten angsal. Enten putih-putih ya, Pak. Ini iki. Manut sapa? Iya kuwi ya. Putih-putih. Bismillah. Wow. Look guys. Bersih. Untuk sepiro, Mbak? Kurang kuwi. Engko lekmu ae kuwi dintekno dhewe kok e. Tatas. Tatas. Golek ning jero, ning jero. Ya kan kono ae. Ning kene ae. Nah, ini cilik. Burukan aja. Ada nih ya. Koe ojo. Mama nang jero rene. Oh, aku sing salah ngene iki. Aku mau jero-jero. Iki wis gak enak. Sebelah kono. Iki diuler rile, dicokoti uler. Iki lho, Mbak. Sing gedhi. Wis. Wis gak usah. Loh, Pak, pulang pun meli enak email. Oga Mbak gak enak. Oh, bocah. Yes, Tino. Ayo wis ndak sak pira? Tak hitung ya. Tutem ae wis gak usah. 2, 3, 4, 5, 6. Akeh. Wis ayo. Sithik-sithik. Oke guys, tinggal bumbu. Nek tepung beras enggak? Untuk kurang arem kok. Melok situ kok. Nganggo tepung kanji kayak ini. Si pemel kayak tepung kanji. Jadi lombek kok. Kayak mesinnya gak ya? Kayak ini. Gak, bahan-bahannya apa Bahan-bahannya enak iki. Bawang putih. Merica, kok merica apa Tumbar. Ambek kemiri. Kemiri marai. Ambek kencur sithik. Iya, trik saya pakai kan apa kayak kencur. Mana yuk? Kurang nggak? Kurang lele. Terus ada mana ambil kemiri? Kok kemiri? Pinter, pinter. Apa wi? Ini adalah tumbar. Ini adalah miri. Akeh mbak mirine benernya. Tanya ambil gurih beli. Wes, ya mulai. Apa saya langsung? Lah, ya saiki ben kolot. Yo. Wes. Nah. Masako. Micin. Masako micin. Kita ini.
Juga orang tipes mbak buka anyar. Jadi maknya biye juga orang tipes. Iki ketok kakean demel dulu oh. Bune. Gak apa-apa. Jere nenekmu kok nek kasinan piye? Juga berarti tunjuk rapi. Aku bingung Mel. Oleh ngene apa ora? Penak aku ngene. Gak enak kok kowe nek duding. Tapi dulu omake nek ngulek ini. Ya ora? Ora. Iya le. Aku ngulek kene gak penak tanganku. Gak biasa. Nganyari biasa aku. Mirene kurang gak? Ketoknya kok kurang. Tanganku ngomong terus ya. Bumbu apa iki? Sambel. Bumbu sambel putehan. Wes. Iki guys, ulekane Mbak Adil. Kurang lembut. Tet. Yo Mel, kok wae. Apa ya Mbak? Iki guys, dilebok. Aja kan ya. Engko nganggo banyune banyu keran. Engko kabeh kan ngrasakno siji-siji. Kan nge-review masakane kene ya. Ana review. Ya Mbak Muri. Mau Muri tapi serau. Aku main saling sak influencer. Ngono. Saling serbuk. Saling serbuk. Wong mek munjung ngono. Dadi pas review nang ngono kok wodi. Kene uji coba sik Mel. Uji coba sik Mbak. Ngono ketoke Iya. awake dhewe gak percaya diri mana kok. Ora ngono nih Mbak iki jare mau kon golek sing gedhi-gedhi. Lah sing gedhi-gedhi yang putih-putih Mbak. Iya. Komen dong guys, putih-putihnya kuwi nggarai penyakit apa to? Sing ngerti. weteng, Le. Kenapa wetenge loro ngono to? Kurang Walah lah. iki guys. Mencoba sik Walah. perindapan tenan kurang Mbak iki. Yo sabar, aku sithik-sithik dhisik. Iki ya. Iki. Bisa nggih apa iki ini? Yo sisane gawe kayak Gak anggap kunir Le. Ya kencure lo di. Nggih lali kendure. Gak usah. Kadung. Gak usah kencur-kencuran. Iya enak ya alhamdulillah. Enak-enak Dadi alhamdulillah. dadi Mel mesti. Gak kurang tenan iki Kurang bayam. to. Hah? Kurang. Bayam nih. Oh, musik. Wes. Kurang. Guys, iki udan, walau udannya deres. Udan-udan. Nah, nih iki kayak bayam loh mati. Entek. Oh. Tak gawekno Lek, payek Lek. Juri pertama adalah Hah? juri pertama adalah Kayak ini ambil sandi. Di tangan ya aku siji kok. Kurang Lek. Di sini. Wes dilebokno kene. Iya. ini biasanya anak TB. Tips anak TB, kata juga. Welet. Ore Jadi ora iki. Kucine ra iki, Mbak. enek. Ini kejanan. Kabar, Le. Niku, nanti ditelesi. Enggak, sotelem teles. Jadi ora iki.
Dan terus guys. Jadi berapa ya? Kamu boleh. Kamu boleh. Iku tak jajan cucu Willy mah. Bener lah mak. Rupane nggak kok damai ini. Diincipi sik, rupane ngono rasane to mak. Gosok. Iki nek mau pertama. Gak ya mbak, ini mau ya. Mantul gaweane mel-mel. Dile masih ngelih. Lah tak gawe nang ndak sesuk wis. Saiki kowe ya. Oke, battle. Ane wis damai ditunggu. Ya dia masih ora gawe, soalnya sibuk karaoke. Wes. Sibuk karaoke, guys.